Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makse Channel. Ceritanya di pagi hari ini lagi persiapan mau jalan-jalan alias healing, happy. Nah, bersama keluarga semua. Nah, masih dandan guys. di sini ada si Gemoy masih merapikan wajahnya supaya kelihatan cantik. Nah, walaupun gemoy. Nah, di luar sudah siap mobil. Nah, tinggal menunggu waktu. Nunggu Panglima, guys. Yuk, karek nunggu Pak Pirto iki. Siapno, sini kok njobo gitu. Dikunci. Kin, Soyikin, we gak bareng aku, Kin. Loh, kenapa? Kamu sama Jidan? Kok bisa, Kin? Enak karo aku, Kin. Ayo, Kin. Nah, masih menunggu. Sabar dhisik. Lokasi karena jauh, guys, karena di daerah Ngawi Poncot Kulon di daerah Watu Alang. Nah, ini nanti menuju sana karena gedungnya di daerah Watu Alang. Kalau di rumahnya ada di Randon Perme, itu rumahnya. Tapi nyewa di daerah rumah makan resto iki nengko. Karena temu nanti jam 11 siang. Ijabnya nanti jam 8. Ini nanti kalau keburu ya enggak apa-apa, kalau telat ya enggak apa-apa. Yang penting sudah hadir. Nah, masih menunggu Panglima Supirno hari ini. Nah, saya menunggu dulu. Kalau si Guse sama Camcon berangkatnya mungkin sekitar jam 9, guys. Jam 9, jadi berangkatnya itu tidak bareng, dewe-dewe jame karena menunggu Samson bangun. Kita keliling-keliling dulu. Gacon budal karo sopo Gacon. Kayaknya Panglima mulai berjalan, guys. Waalaikumsalam. Lega kaosan sik ya. Kaosan sik klambine batik dienggo kono wis. Ben gak lecek neng mobil. Nggo kaos sik ngono lho. Nggo kaos sik. Nggo batike dienggo neng kono. Di kokno hanger centelno neng mobil kae lho. Engko ben gak lecek. Nggo salin kaos ngono. Nah, persiapan ke si Soli. Bapak Sena lagi apa, ke? Oh, menitip-nitip. Bapak Sena. Ya, apa, Kin? Mosok menitip amplop apa menitip apa? Waduh, kamu pakai apa, Kin? Wih, biar cantik ya. Banyak stopan. Roh wi jenenge. Lati kandi.
Lah ngono kok ya takon kaosan sik, anune iki ning kono. Dadi nggo usrak-usrak ning jero mobil kan ora lucak kok ya. Gantung kok no mburi warna klambiku kene yo. Nek parkirane dhewe. Telek lho. Ditake duwe kono mobil kono. Lah iya. Kok maksudku kok klambine wi kok no. Lah kuwi kok no tas sawur tek ku lho, lebokno jero tas nggon aku lho. Mburi wi nek tas plastik to. Wah. Lah bareng aku apa piye to, Kak? Bareng aku apa piye? Lah yo. Soale bulu kuwi gak roh jope, engko tuas gak nganu. Ayo, bareng aku Masalah mulai nganu terserah. Main. Rem. Lah, Diki ki ben awet. Moh, rasa mbok semprot-semprot nganu. Wah, aku tak natural ae. Lah piye? Iki ben bedake gak mluntur, Pak. Lah engko kan jek wedakan neh. Bare. Engko kan jek wedakan meneh to, Bos. Ngono. Asline pedhot to ya. Apane? Dari masalah salim, nek kanggo Allah-Allah. Kalau lu ndek. Gowo sarep. Nggo sarep. Sing sita dilebono nang Apa ojone. gak duwe? Oh, alah sendal sih biasa. Lah wong kon tuku serandal malah neng mbuh parane. Dia wingi iki tuku tapi dia ana sing muat. Kok Ngerti ra enek sing muat ya ndang mulih ora dolan. Cepet-cepet ra ngono kena go anu. Soale kono ke sini ora enek popo kae. Sini tambal ban tok isine. Lah alas lho Dik Wingko. Tambal ban. Wingko alas. Mbok Wingko warunge mbuh. Tapi ketoke ya enek kios anu Wingko. Heeh. Kulone kaya depot kok ya. Wingko, heeh. Ya depot mas iki warung-warung anu kuwi lho. Lah iya. Warung pinggir jalan ki enek. Klambine pakmu centelno ning kono mburi wi. Ben ra lucek. Heh? Lah kono budale awan kok. Kono ngepres Wingko budale. Wis ada stok tapi arep nganggo sikilku Lah nyapa? catur. Hmm. Loro. Anu. Kok tiba? Ora gede nek pancal. Oh, alah konone. Sing penting nggo serandal ra wis. Iki arep sepatu ireng ke. Ora nek ngantane kaya didi. Lah nganggo ngono kuwi apa piye? Duwe apa ora? Sandal ngono kuwi lho. Iki sepatu. Oh, sepatu kuwi. Ora. Heeh, sepatu. Nek kok kene ke ireng ke sepatu gede ta e. Lah dienggo apa ora? Nganggo kuwi apa ora? Ya nek kandhane kena sikile loro timbang. Ya ora ora. Mbah Marwi paling gak roh ya. Ah, iya. Gak roh. Lah dikek kancing dah wangi. Dah ayo. Ayo Kak. Tika. Melu. Dah ayo. Ramuat yang numpak neng buri. Gandul kok. Sing numpaki motor ki lho sapa? Sampai ning ngarep Pak Per. Nah, kono. Persiapan ya. Gara budak. Sapa? Sing arep ngedano tadu tek. Suti. Arep bareng entrane kono nek moro takon bareng nopi. Party barang tak kon nganu. Tika apa raya? Apa raya sik rada rono. Ya. Siap, mlebu ayo. Muat. Nah. Piye to? Keributan. Apane? Oh, Sariden ki. Sariden ki. Dene aja tas, kokno.
diadai atas. Lah kek tangi no Mas patah no. Lah piye lah engko pokoke wonge gugah lho ya. Kok wonge mbek aku wesan kon ndudai. Lah iya pokoke engko aja sampai jam 11. Lah kok nek budal jam 11 teko kono bedhok kok Pak Pir. Wonge menjelek aku. Tekan kono wis bar kok. Nah. Iya. Ya mbok jam. Yes guys, cukup sampai wae. Terima kasih yang sudah nonton video hari ini. Iya, lek enek. Wabarakatuh.